Mbok kok ya kemelinti kita. Bernyanyi melakoni tiga gaya-gaya iki. Aku rada kemelinti sithik. Pumpung ponak aku sing ajat. Ya. Nek MC-ne ra aku yo ora kaya ora klem-klem iki. Aku nek ketemu MC rusak ngene iki nemen kok. Pawangudan. Ora pateo mandi. Ning mandi saiki. Pak De dirane ndelik Mas Awir. Derek samane kelang duwite. Lah urung kelong blas lho Pak De. Urung kelong blas Urung kalong dediran. Nggih. Padahal jurakan mbe lho. Iya diwol-wono kiri.
rondo kuru tapi Matur rondo gunge lemu. manuwun. Ah, nggih sami-sami Diajeng Pak Mita. Dik. Mugi-mugi Dimas sehat selalu. Cokro sampun paring wedal. Nggih. Ning aja ndledek ya Di. Welingku ora wis. Lho. Aku wis ikhlas Wis dibayar. Ora usah ikhlas iki, repot-repot, wis usah repot-repot wis to. Aku ora ngekeki kowe. Repot-repot, aja repot. Ngekeki adikku wedok kowe wong elek Kok dikeki. ya ora isin ora